diri mawon, poh istiqomah kok seragam muslimat. Mike dicelak nih ngeten kan, mbak? Salam perkenalan terus sekali dalamnya bunti. Eh, Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh> Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan <tuh> Paling asmo, sinten? Bulan, Mbah Lasinam Mbah Lasinam dalamnya Daleme pundi? Pujara Bu Jarrah, kalih Rigi, sekitar Etan Kilo, sekitar Kilo, Kilo, kang mriki? 3 Kilo, Gus. Lasanem kale sinten Kula rombongan tiyang tigo. <coughs> ni nopo? Diteraken yoga kula. Mengke dijemput malih. Nggih. Lah nek yugane keturon kula buka. Lah pripun nek ngguga? Le, mak e Woyowes mboh, wismono kui. Balasinem umure pintem, miki mepet. Kulo pitong bulo kali. Garwone tasik. Tasik. Yuswapinten garwone. Garwone pitong doso. Kulo pitong doso kali. Kulo pitong bulo kali. Weh, nom singlanang, ganteng ya. Terus jenang tenggerio, aktivitas ya, nopo. Kulo ngomong putuh enak tenan mantun ngoten ngersiki imo salat istimewa niku resep awet sehat niku keluan blas mboten gusti nggih iki cocok karo ngajine iki mang deloken 70 sing jalur yo jik, sehat sing setri yo jik, sehat Gye. kan kuncine nomor 3 wau taufikuhu ila kuncine hayatan toyiban niku lha niki awak dijak resik-resik. Nek perekonomian saking pundi? Nggih, pokoke kula nggih namung resik-resik musala, mangke nek mantun ngoten nggih ngomong putune, nek mantun ngoten enggen Jumat napa Jumat niku yasinan, rebo pae nggih, pengajian. Sing jaler aktivitasene napa? ngare sapi nih pinten setunggel tiangin gak sehat sehat loh cocok pula orang aji ni waw loh tiki cocok nih loh maksudnya bukti nyata kurang ngapusi nek koya aku kan jenom rong kena gak bukti sapi kula setunggel gos samang tambahin opo no pripo kenging setunggil. ditambahin pinten setunggel tunggil kersane kali Berarti kula maringi Berat sekali Kula, kula parone kuwi minggir dipepetne eh Kula parone Wo gaduh Nggih Jalur napa stri sak kersane jenengan ya nek tumbasne stri nggih monggo jalur nggih Kandangin Kandange kok cekap Pas Sopo, ini sopo sehingga ini, ngano, tato apa sopo pun jajal gulak-gulak nomornya umay, sisuk, konyurve sopo kandangnya. Pak Lurah Kulo namini Pak Sugiyo. Nge, ini sopo yang ini margulamu, apa, tato, Pak Tato kali Sinten, mengi no. di Pak Tato, nge. Nge, nopo jika nga wad, mengi mampir gen oh. Kulo. lah, Kulo isat keruyok uang. Nggih ningali kaadaan mengge. Nggih. Kuwi jagongan kalih Abah Kusno riyin. Kersane semerap omah kula Gus. Nggih, kalih kandang. Nggih. Cik sedheng napa no boten? Pasih. Lah mengge sing ngarit cinten. Nggih, Mbah Kunge kula. Putrane jenengan pinten? Putrane sekawan dibawani setunggel tasik tiga. Oh, wow, nggih. Nggih. Tapi sehat yo jine. sehat kula soalir-sirik se -se musola. Hus. Mbah Kong niku sehat ya. Sehat ta sik ngarep, nggih? Ngopeni setunggel tok Gus, nang tumbasne setunggel nawon. Tak iki. Ha iki diseprentah lho Pak Prapto iki. Wes kudu bergerak iki. Nggih, mengki kula pikire kersane Pak Tato Mas Prapto nyurverien. Nggih. Nggih, benjing nopo kapan ngen. Mengki angge kula jenengan ngono Gus, kula kan madan jan kula. Mengki katalon rusi ah, malah saweneng Gus mengki nek jenengan Oh. <tutuh> Sing iki. saking sinten niki saking Pak Kosno ne putrane <tuk> niki napa niki mawon senes manut jenengan dak dak lepon monggo wokatan oh Bu Lasinam nggih nek kula mampire mboten janji ningali kahanan riyen nggih

So dakoh. -so oh, Kula ajeng ngirim salam teng neng Bu, bu Jenengan ponan anu, pon Haji nggih. Ah, mboten, Gus. Wong gereng ajeng sama ngumprohne napa pripo. Hmm. sing umrohne Abah Kusno Umroh ini Nggih. Umroh kalih niki PT Ibna Sitha Sahril Bekasi. Nggih. Nah, sing Abah Kusno Amin. Tasakurane putrane putrine kalih niki, kalih Mas Sultan niki. Alhamdulillahirobilalamin. Senang. Gerem.

Mas Sultan resane Saki nama Wadah Rohmah. Niku umrohe tasakuran niki. Nggih. Nggih napa? Suci kalih Mas, mas Sultan. Mas Sultan, kula sehat, parah, slamet donya akhirat. Amin. Mugi-mugi lang diparingi yoga. Amin. Mawa Amin. Mat, nek pengen matur sun, kali habah kusno, umroh. Kali habah kusno, kula matur run sangat. Yang meriki waw, kula ngunjungi guse, kok asa rejeki. Samang umroh, nih. Berarti niate paling sae. Iya. Kula niki waw, berarti niyat noten ini kukus, yang penting ngunjungi guse. Kula niki, nek, eh, miring guse, ini Kau ni ke tenan, gus. Oh. Sa itu. Ayem, nge? Nge? Jodh jis, nge? Nge? Nopo? Nge pokoknya uwayem, gus. Nge? Kulang benjim, ten. Niko ni ngari ten HP, gus. Gada? Nge? TikTok, nopo, Youtube? Youtube, yuk niku. Wau dalun, jenengan. Kulo sak barek, gus. Malam seloso. Oh, ya Allah. Sampean moco, nopo. Kulo tumut. Empat tumut. opo jenengan mungel kula mungel oh kaya ngene ku kasur pena nggih mirengaken jenengan <tik> areng gletak nggih kare ningali ngeten cocok ah oh uh, jan ku nek mireng jenengan niku bos pikiran saat itu, saestu beh rasane mboten karo karuan Gih pun ngeliatin mawon rien gih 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 kersane di survei Mas Prapto Gih Jenengan disiap nih data-data ini. kali ini angsa hadiah Si cos sapi <tuk> Insya Allah mungkin kandangnya di survei rien Kersane loro Gih Nek mangan kersane mes. Siap, pelanang nama no wedok ini. ane Oke, okay, siap. Niki enten kaos Rafa Audio. Niki ngangosane Mas Rafta. Kalih sarung Gusigam seri 10 napa no mboten? Yeah, Ulun ah, niki salah satu sarung batik sing nene asene. Yeah. Nek dingge Isis. Ye. Yeah. kalender ene gambare wong ganteng. Nggih. Yeah. Yeah. Niki, semek, kripek, yeah. untungnya tambah rusak nih, ma'am, niki. Niki, yeah. kulompon-lompon, Gus. Dimot. Ditumbasakan juga kulok-kulok buatan kali. <laughs> Soalnya demel ma'am ini kuanger. Wah, wow, nge, menggew cuci gua diwe, nih, wong-wong mawon. Wah, gua ngambulnya buatan enak, kok. Oh, oh, pun. <laughs> Oh niki kalehen ten sodakwan nggih sang wangsul keneh nggih sang Amin. Saking Pak Wa Budi enten Mbak Evi Kartika enten Kages Kayen Lor, Abagusno, Mas Sultan Alfaruq, Mbak Suci. Terus Mas Haibul Huda, Bu Sulastri, Pak Supardi. Dan niki jenengan Angsal Sangu Bu keneh nggih tambah umproh umpro. Amin. Juta. Ye, alhamdulillah. Kuloh nge ngoten samang dungak ni kuloh, dunyoh mugi-mugi asal rezeki berkah damel teng Mekah. Amin, awaknya sehat, e. mungkin umrohnya mabrur. E. Okeh, pun salam, okeh. E. Tapi ngoten dia sepunten, neng, yeh. Kuloh ni kok mungkin Gus. Gampil mungkin diwarai. Nggih, kula sembuh nampung eten. Duh, ngoten niku ta. Nggih, mboten napa-napa. terus terang, Gus, niki. Nggih, pun matur nggih. happy ngene iki, Kono mburi gendi Ya Allah seneng ya wong-wong sampe kaya ngono ya tibana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya Allah.